keju kasta dening Dik Birginta kasusul Kleting Abang kasusul Dik Wino. Ayo, Kleting Abang. Kleting Abang. Ing samangke ingkang asta yuyu Kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ya. Ganteng dadi yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Tok-toke ngunggah-ngunggahi andane lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to Mbak Yu? Ngene, ra apa-apa, ngene. Sinau to, Mbak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi ande lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Kleting Abang ki ade arep ketemu karo ande lumut iki numpak apa Kleting Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok ora enek ya Kleting Abang? Kowe ketek bar ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae, wah wis. Gawan Mas. Ati kula mengke tang tempene loro nggih Pak nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Blekutuk. Nah. Oh alah. Awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggahi ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku kudu ngunggah ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Lah iya to Kleting Abang. Kowe iki cilik terus ya. Cara cilik. Kados pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus ke nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Blekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya Kleting Abang? Iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan. Iki jan. Yo bener to. Ya ora to. Tumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya. Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Ana apa kowe Kleting Abang? Iya lek banget iki apa ya? Kowe iki lho goblok. Kowe. Sing kali kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku yuyu Kangkang. Kowe sapa Aku Kleting Ijo yo Kangkang. Kowe sapa? Yo Kangkang yo kok iso mong. Kene tali to. Lah iya. Kok iso mong? Lah yo piye? Aku yuyu Kangkang. Aku yuyu Kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep nang ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande lumut yo Kangkang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Luk Cahayu. Piye carane ndak ngerti? Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo Kangkang. Ben koyo tuyu tenan kok. Kali ini banjir aku ndak iso lewati yo Kangkang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku yo Kangkang? Apa kuwi Mas? akeh pinese to gitu. Ngono ya nak. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu dhisik ongko nek kowe selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke yo Kangkang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku yo apa ya? Pilus ki pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat yo Kangkang. Janji iso nemoni aku karo ande lumut yo Kangkang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne. Yo awas jenenge andane lumut. Ya wis terus aku saiki yo Yo Kangkang. numpak kene ning gegerku kene.
Ki nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah. Ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Sun. Son sabrang. Ayo. Ya kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-kletnya diangklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek, lah kene iki gringgingen. Apa ngene ginggingan? Ya. Ya belok to. Son sabrangke Bocah ayu liwatke Grubyuk singkok Waduh enake ra umum iki nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene Grubyuk singkok Wes kono blek kunduk Aku ya gelem aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku Aku yo kaya Mbak Yuku. Aku ya kaya Mbak Yuku. Kene kita numpak geger kene. Iya. Lumayan balurah ngene iki. Masa ora pengen balurah. Balurah ngene iki ya batin lho. Piye? Si akhir aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke Bocah ayu liwat kene grubyuk singkok sun sabrangke bocah ayu liwat kene grubyuk singkok sekolah Makasih. Sik. Doprak kok makasih Yo, kono omahe andan di lumut gek nang unggah-unggah andan di lumut. Matur nuwun yo Yuyu. Matur makasih Kanca. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso ngunggah-ngunggahi kaya Mbak Yu kuwi yo. Ya, iki kepiye carane aku iso ngunggah-unggahi kaya Mbak Yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kok yo ora eneng wong to ya. Blak kunduk. Iki ana apa iki? Enake ra umum. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu. Kowe sapa Kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis kaya ngono ki bar kamu. Hei, Aku. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to Yu. Moh. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau Mbak Yuku mau aku ki nusul Mbak Yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang kok dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, Akae yo kae wong wedok kaya Mbak Yuku aku ya wong wedok kae cantik. Aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mbancin deh maciladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang kok dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo Mbak Yuku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Pengen nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok lho ya. Kose lho, kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blek kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik to.
lho, Pak. Kenyeh lah. Kok Yuyune kejem. Ambune beda iki. Oh, setan. Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh. Ngadep iki. rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet to. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang yuyune sing sacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manuta wi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kok ya mbak-mbakku mau lho. Sun sabra. Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Son. Iya. Piye to? Gendongen. Son sabrangke bocah. Aduh, bapangkuan. Yuyu kamu. Piye? Yuyu, sik. Ana sing keri. Aku sabrang norono meneh. Kae tasku keri nang kono. Tak jupukne ya. Ora, kuwi penting kok. Gendong neh. Mengkone ilang kok aku ndak marake. Yo. Kok cepet banget. Tasmu lho, tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho. Nah. Yo. Yuyu. Yo. Kowe jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Seneng kok to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Yo kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Mburi. Nah, mengko. Ngarep. Oh, udah galak ini. Nah, sing nembang tak aku ae. Son sabrangke bocah ayu liwat. Goblok sengok, goblok sengok, goblok sengok, goblok. Piye ta? Yuyune kok ora. Iki ki lagi ping pira? Aku sing kepengin nabrak. Yuyune beser. Perano sik. Ya apa kuwi lho? Apa yu? Kayak klinik tuyul. Sandale keri sandale. Sandalku keri siji. Tak jupukne. Ora pokoke aku nek ora disabrangke karo kowe aku ora iso. Iki Sabrangke ngono. Yo. Son sabrangke bocah ayu liwat kene lan goblok sengok. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning gak sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora goci anakku tiba. Iki ki nek ora goci cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak norono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumut kok mangsane. Yo kamu ndut iki ngawur ya. Ono, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Son sabrangke bocah ayu ala bebas kene. Goblok sengok, goblok sengok. Aja rono. Nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. Ya. Jane cuyu apa boyo? Kok cuyu kesat iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Bosok iki. Wong kok erape kene yu. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kok Iya lah perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Lah iku mau telek lho.
Ning ora ngger wong lho iso nggendong Mbak Tatin kuwi. Iya lho. Spesial lho kuwi. Tak ngandani bobotku iku 40 kok. 40 ki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terkirono. Tok bar. Oh, wes. Kok nesu. Kok nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati jaturi napa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibalekne sik kae. Kleting-kleting Kleting rono. Oh, lah balik aja no. Jaluk gendong. Son sabrangke Sabrangke. bocah ayu. Li. Oh. Nyapa? Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki wong apa kok? Pak dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pia Dekorasen nggih Dusun Demung Desa Sukosari nyuwun gending caping gunung dipun jendhengaken. Bapak Suyanto nggih. Katur dumateng Yu Cange nggih, hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih. Siap. Bawa Smarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugia warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diseleke kesel sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorjo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Nggih. Suwun. Iki lho tulisane SUWON suwon. Ya berarti nek munikol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane yo COLOT kok. Hari siji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe. Irama gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendo ayo yuk, jengleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sik gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo nggawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lah ora apa-apa wong nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok baru mau aku ngangkat nyetek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin sing jengleng gentenan wong loro. Nggih. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga kono. Ketok ke anu Mas, ki mesake aku nek arep bocah ki. Ning ndi debokku mau ki. Duh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Den aku lek tuh. Anu, kene yuk. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga.
Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah lah. bocah iki mesake nek ora diimpus kan. Kekuatane wong iki nek nggih nunjukan. Lah iya. Air Rene, putih lebih sehat. Rene sampean Rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Mam. Kucon. Iya. Kok gitu. Kaya manut tuh. Seger, Duk. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindasmu latung tok. Ngono ya kok ombe ora. Lah ben aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki ngendeleng. Oke. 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 Aja meneh trimo sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti iki mau belum seberapa ya? Belum seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. kemudian. Masih oke ya? Oke. Ngendeleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning. Wah, satu lagi Mas untuk tunjukkan semangatmu. Ayo. As. Penak ora yu. Urung krasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas klothok ngono. Ya Pak. Kocok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Wae. Watahan. Titik siap. Oh iya. Guna. Penak iki. Nggih. Alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Irama kuwi lho. Lah kita kok ngene iso kok iso. Lah iya, halus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tak dong ayo. Ji, Rok, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngiwonengen? Iso ngene. Iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadal. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Yo, wah. Ngangge dedet. Ayo. Tak dong ayo. Ayo. Yo sik to. Irung kuwi mbak ambune telek ket to. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki mau telek. Lah wis karek sithik lek. Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Yo, sik. Tak dong. Ayo. Ayo, ndang lumat, ayo. Mencolot. Nah, nah, aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek. Ayo, Duk. Kayak kau. Ngapa? Mbok tonyo ngene dekku. Ben kowe ra ceblok maksudku Ben ki mau. ceblok, tak ganjel to, Dik. Cek ngene aku. Piye?
Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas, Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacitan. Wes, Tuk nyakil tuk, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janaka ki alus iso kaya ngono pola iki lho. lah kowe brutal iki lho. Janaka nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wes. Leset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu kok. Aku melu-melu lho, Mas. Lho, pangah mlebu nek iki. Coba. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyo. Agem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat gitu. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho, Mas iki. Mangan roti kena gusi. Gusti Allah ki adil. Sida parian ora? Sida. Mangan roti. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Warga mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki to, Mas. Sukosari iso mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari yo mekar sari. Iya, padalang ajane. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe nduwe dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ra dhuwur ngono, Tuk. Ayo, Tuk. Ayo tak wari. Ano. Esuk enjing, So enjing, sore sonten. sore sonten. Terus nih dhewe. Kula bencing bayaran pinten ngono. Pas coba pikir lah wis. Nandur pari, ditaleni kawat. Ya. Warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Tak wis bapak ira wis terak wis. Apik kaya ngono, jos ae. Lah jadi Mbak. balik melu jan mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung ngombe kopi dicampur jahe Yayi Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus juli to. Ayo. Arti jula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon
para suling kumandang sarana Bali puspa warna ditresnani rarumangsa tetap jumeneng riyen Mbak Tatin. Niki wonten ing ngersakaken kembang rame, kembang rawe. Kembang rawe. Digedrukne.
Mbak Triastuti ngancani Mbak Tatin bersama Mbak Munasirah. Ayo. Oke. Tuk ngadeg nyambut gawe. Anu kula njajal iki lho genjote. Kowe ora ngerti to, jenenge wong linggo ki ngedoki rejeki, lek ngadeg entuk dhuwit, ngerti. Njajal iki lho genjote empuk apa atos. Ora ngono kuwi ayo. Iki lho dipapak kae. Oh, kene. Saya mau Apa kuwi nyanyi apa? Saya mau tamasya lho. Ya ora beda kuwi kok iso. Lho wis ngantek ya wis ora iso tamasya. Takoni sih. Kayak iso tamasya. Sing dalu Mbak Yu. Sugeng dalu, selamat malam. Sehat, iya. Sehat. Alhamdulillah iki termasuk wanita SNI. Napa niku? SNI apa? Standar Ndas Indonesia ya kita lihat. Lho kok ndase tok wonge kan iya. Lah nggih Mas iki jenengan itu kategori wanita idaman atau wanita kriteria wanita Indonesia itu seperti jenengan. Contohnya piye? Contohnya jenengan ngeten iki ndamel kejawen kan Indonesia ini. Iya. Tidak ada negara lain sing ndamel busana sing seperti ini. Iya toh? Ketoke enak kok ndek ben sing tiru-tiru. Niko jenengan pas delok TV kleru niko. Masa nganggo apa Pas kae? TV-ne buruk kita ini kan. Ning ketok le anu lho Mbak Tatin ya, ketok le serasi, ketok romantis lho. Mbak Tuti karo Mas Kluthuk iki, bagian karo Mas Justru Klitik. malah Mbak Tuti ini salah satu sinden atau waranggono yang nun sewu yang bisa tahu situasi dan kondisi Pak. Oh, ngono ya. Kontabelnya itu ya. Iya, Contohnya. sesuai dengan Badan Meteorologi dan Geofisika. Iya. Ini kan kadang-kadang hujan itu kan setengah hari. Nggih, ora mesti. Antisipasi suasana dan nggih penangkal petir barang saya ada ya pada. Jadi Wih, jaga. Saya Tunduk mentul wong juga wedok tahu iki. kedalaman. Terus getaran-getaran saya juga tahu. Iya. Getarannya 7,5 skala Richter tadi kayak. Karena kedalamannya berapa? Dalamnya 7 km tadi. Jalurmu. Mbak Dian, ayo iki. Tembangnya, Dik. Tembangnya apa mau? Loh, Oh, kembang rame kuwi. kembang rame ya, kembang rame. Bang Rame. Lah iya rawine dadi rame. Ayo gen gayeng maksudnya ngono kuwi. Aduh, Coba ya. sikil koyo ngomel. Damel gedruk nggih. Nggih digedrukne. Siap. Nggih, Bapak ya Pak. Nggih. Monggo so dipun aturaken. Dados, yuk. Yo. Yo. Sekatamu, Bos. Tak pernah ucap lepas berkau melambai. Harimau ya. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepai. Harimau ya. Harimau.
biasa, Mbak. Alhamdulillah. Mas, mbok bilih mawi wonten wedal ingkang mirunggan mbok Bapak Lurah diaturi tindak, Mas. Lah menawi kersa? Mbah Slamet, Mbah Slamet menawi kersa, monggo. Mbah Slamet. Pundi wau? Beliaunya mana? Nggih. Oh, tasik tindak. Oh, Siap. Nggih. Nika kasambung mawon. Dados Ponorogo menika majemuk, Mas. Leres. Teng wayang nggih mainde, teng dagelan nggih remen, teng lagon nggih mirengke. Dados antawisipun sedaya kecakup wonten pakeliran panjenengan. Dawuh leres Mas Klitik lah. Niki wonten ingkang ngersakaken saking Bapak Haji Karsono iki ninggal katresnan. Siap. Menika kangge tutupan nggih limbuhan Mas Klitik nggih. Nggih. Amargi lak sedaya menika nut lakuning lakon to, Mas. Leres dawuh leres. Nggih. Ya Nduk, Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ayo. Cublak suweng men jumeneng dhisik. Yo. Suwang eteng kelempeng pamukes nuntut pak oleh lale sapa nguyuh delik ake simpan delik ngopo simpan delik ngopo Cupla suwang eteng kelempeng pamukes nuntut pak oleh lale sapa nguyuh delik ake simpan delik ngopo simpan delik ngopo simpan delik ngopo Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Pas kalian tembangipun Antum Katresnan. Nggih, tinggal katresnan. Terus mangke ya digarap rong versi. Pertama dangdut, kedua jaranan. Oh, kula kira nek pertama dangdut, kedua jazz. Wah, iya ora ya. Niku. Buksas lho. Nggih. Ora apa-apa karo nggih ngedem swasana. Nggih. Mang bawani sik Nduk Winong, cekak wae mung Asmarandana. Ayo, nggih. Asmarandana sing lam-lam tilam kae, Nduk. Ayo. Jaranan dangdut kreasi Halo. rineng kaindaing baksa Kalih matur nuwun Kang Kewer. Wah nggih ketua panitia niku. Rijinge sip, sone ya kepenak. Tur iki kagungane piyayi kene kabeh. Alhamdulillah sedaya nyengkuyung. Sak lightinge barang niku. Nggih. senterewe jaran pegon. Ya ming sing tak nggumuni siji Mas Cahyo. Napa? TV sak mono iki antene sak pira? Kowe ora ngerti karo teknologi kok. Wah, iya kuwi. Videotron kuwi jenenge. Oh, nggih. Nggih. Ayo. Luas gemas nuju prana No. pinter agawe prangto Niki lurah-lurah sedaya rawuh Mas Cahyo. Inggih, dawuh leres Pak Camat ugi rawuh. Saged nular wonten desa-desa sanesipun. Nggih, leres wong nyatanipun benjang tanggal 20 Mei menika wonten Desa Purwosari Mbabatan ugi wayangan oleh. Pokoke kuncine siji Mas. Napa? Kula niku urip teng Ponorogo meh 16 tahun. Terus Kok angger dalang kos Jawa Tengah. Hah? Teng riki ben iso laris niku kuncine siji. apa? Aja larang-larang.
Mesti laris nih kene. Sing larang ya sapa wong ya wong Pokoke semene. digawe Aku wong 50 sampean wong loro ya. sip. Pokoke didamel selawe sak rijing ngeten iki. Nah. Pas cukup. Dadi paling ora ki nanggap Cahya Kuntadi ping 10 gratis pisan. Ngomong sapa tak kepruk kowe ora. Kene iki manut karo panitia kok. Ya nah. Sinden winang tulung Aja nganti piye, Nduk? nganti Sukron, ninggah Enggak sepo. tresno Terima kasih. Ninggal katresnan. Aja nganti awake dhewe ninggal katresnane piyayi ingkang lenggah wonten ing laladan mriki. Ayo. Ini katresnan luar biasa untuk kelestarian seni budaya yang tercinta mligine wayang kulit. Ya, Sukosari memang hebat. Monggo, yuk.
Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih. Menika kalau pementasan SD kalih Sukosari sampun rampung. Mas Kluthuk, Mas Klithik. Dawuh kleresan Den. Matur nuwun sanget awit panjang kuyungipun. Nggih. Ingkang baku dalu niki nderek-nderek memayu, nderek-nderek memuji. Insyaallah Mbah Lurah sedaya masyarakatipun dalu menika dipun niati kanthi jasa diah kolbiahipun ngentekke ragat golek nikmat ben adoh saka laknat. Insyaallah gesangipun sedaya pinanggih nikmat slamet wonten ing donya akhirat. Amin. Insyaallah Gus panjangkaipun jinangkung dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih, amin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet. Mugi-mugi cinaketa kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Amin. Ya rabbal alamin. Blangkon genah ukurane, lakon kudu tutuk crita lan lakune. Ya. Katok-katok street nggae lakon aja irit.